Caritane wayang Ramayana. Apa kuwi lagune? Judulnya Pak Lurah ya lho. Pak Lurah si kethek putih. Anu manobong. Anu manobong kok Pak. Anu manobong Pak Lurah. Oh iya. Lurah. Aku ya. Iso Pak Lurah. Iki mau sepot ora intro lah. Pak Lurah kethek putih. Tapi lagu itu aku anu mandek lah. Anu man. Lali aku. Pak Lurah tamu kehormatan kayak yo judulnya bae kan. Oh Pak Lurah ora kethek putih. Lah apa? Rambutnya putih, Bro. Oh iya. Mbak sinten iki asmane nok? Risma. Mbak Risma piye rasane nok? Tok piye rasane piye Mas De? Jare nganten anyar. Oh iya. Bener to tekokku. Nganten anyar Bu lagi sepasar wis mangkit nyambut gawe. Amplopan durung dibuka kok wis tanggapan. Gumun aku. Wes yo, Mas. Wis kok. Terus lain acara inti gara PR ya opo ngono lho sejarah. Piye Dek rasane Dek? Lah. Wis tahu wis biasa. Luar biasa. Udah minta warai masuk ya gak paham. Nembang Oh ya. ya kaya ngonoan barang. Mas Rabi apa ya kaya Mbak Risma ngene. Ya iya no. Heeh. Aku rapi Ya malam pertama ngono. Ya engko malam pertama no. Malah repot ya malam pertama kae. Kok iso Nuwun sewu, Pak. Bojo ki tunggale telu. Jek sak omah karo maratuwa. Lah, mbarepe bojoku wis duwe bojo, mbae yo ijeh. mane kok iso Malam pertama ku ini rame. Mas aku turu ki ning kamar dhewe-dhewe. Lah kok kamare kebek enek beras, enek mie gula lengo. Akhire turu ning ngambet dawa ning jero omah dadi siji. Lah kok mbok wedok pojok kono. Terus maratuwa lanang, adine, terus maratuwa wedok, ponakan Mbak Yuku Ipe karo bojone terus mbak wedok cedak aku. Aku ning sisih kene. Tak inget kok jek do melek ae to. Ora ngerti kahanane cah nom aku. Wis bareng wis tak lagi jam 09.00 wis acuh. Ngenteni jam 12 aku wis dolanan HP. Baru jam 12 wah wis do turu kabeh. Lah kok mbae jeh nginang to. Nah, aku yo teko to. Mbah gak ndang istirahat sare yo, Mbah. Oh, gak oleh pengen roh polahmu. Oh lah, Mbah. Sing lancange kuwi seniman ki apaan? Akhirnya tak reko. Piye? Wis pokoknya akhir jam 3 mesti turu aku ngono. Jam 3 turu kabeh tenan. Bojoku kadoh tak lirik gak nyawang aku. Aku golek kerikil tak antem. Tuk, lah kok malah kena bathuke maratuwa to. Halah gak sida acara Mas aku. Ancen maratuwamu karo bojomu iki 11 12 to. Lah ngopo? Adek mirip dengi kowe cerita kae. Jare padha wajahe. Aku mau angkel. Nah, ra iso bedakne kowe. Nganten anyar, Bu. Tak tukokno daster aku saking senenge. Nah. Daster ben dinggo bojoku karepku ra ngono lho. Bu, engko dinggo aku pe tanggapan sik engko nek balik engko aku tak roh leh nggo daster aku ra ngono. Nah, Dinggo tenan lah kok malah sing nggo iki maratuwa to. Maratuwa cethik geni ning pawon aku balik tanggapan moto ngantuk-ngantuk. Lah, daster tuk nukokno dinggo aku ngono. Tak jawil bokongi kemayu aku ngono. kan wate kowe ane wis tangi. Ya ini wis tangi aku. Bareng oleh aku maratuwa le. Aduh aku ngono. Aku juga wani balik Bu ning kali sedina apa sedina aku. Bareng mulai mosok ya ra mulai. Aku baru wis mulih wong krasa ngeleh. Wah, Lah petuk maratuwa neh ora ngono ki malah. ora kamu. Tembang, ayo berdiko apa? Arpan sing gayeng. Apa no lagune apa no? Oh. Apa? Dan dangdut tak ya? Apa menawa canom-nom kuwi didangu, Mas? Dangdutin apa Pak? Dangdut walang kekek. Dangdut kok walang kekek. Kok muni manut kok ngono. Sing lagi viral iki lho, Mas. Lagi viral. Apa? Ijeng nireng kek. Ayo dangdut. Apa Mas? Usul-usul dangdut apa? Apa? Mbok menawa canom-nom kuwi Mas Hereng. Sing nom itu iki. Oh iya boleh. Oh, kuwi remaja krim karo Ya apa nak wong ayu nak. Lah. Kowe seneng aku nyawang kok guyang-guyu ya. Lah. Kowe meri gak tak koki. Lagu nih. Salim Kakak, salim. Iki malah wedi karo kowe. Tajak salim. Boten. Gila kok. Ora Lagu wedi. ini apa lagu ini? Jagat wengi sing piye neh? Apa kuwi? Jagat wengi. Ana sing njaluk bukit berbulu. Bukit berbulu. Berbunga kok berbulu. Berbunga. Ya bungane nek Boleh kasih. Ayo dikasih. Kasih langsung. Bukit berbunga. Oh, Mas Gareng tak aturun gas atoro. Oh nggih, matur nuwun Pak Dalang. Sing ngakon ki sapa? Kowe mbeksa kok ya karo Mbak Eka. Anggitmu rene iki mbok kon sinoman mbok piye? Kon Iki nyambut nek ada dadi BT lho, Mas. BT kok padake. BT itu bintang tamu ya terus bekerja terus. BT. BT. Nah, kalau terus bosok terus.